Nganggris digoni sarung rak siap. Priman, Pak? Pitan nek dong sore kae sadurunge dandan, keringete metu awake sudo. Kok nek sedele ilang piye? Malah lambemu malah ngomong. Ayo diganti sing rada jebebeh. Iya. Matur suwun. Ya. Iki is ngancik swasana limbukana. Ya. Iki wah wis akeh banget sing padha nyuwun lagu ning ya wis engko gampang diaturake mburi ya no. Ya. Ya caping gunung sik diaturake. Arep cara Madura apa cara Ngayuja? Cara Ngayuja sik. Ya. Urut mrono sike. Oh ya, heeh. Cara Ngayuja bawane mengko terus lagune cara Madura. Caping gunung cara Madura eneng wis aja kuwatir. Sing nembang ya ana, sing nembang ya ana. Ya Piyai Madura, Piyai Banyuwangi ning iso nembang caping gunung cara Madura. Ya, wiwiti sindenmu pira? 9 iki no. Oh ya, alhamdulillah iso ngaturke 9. 9 seragame kembang-kembang. Kaya wong arep ngirim. Ha iya. Ayo, anting gawe wis. Iya. Nggih. Ya. Ha iki engko sing nembang cara Madura anting lambang sih. Asline Banyuwangi ning kok iso nembang cara Madura. Saiki bawa cara Ngayuja sih. Nggih. Kok usek wae iki ngopo to? Iki lho. Benakne. Benake apa? Iki lho kok ora penak meni lho. Lah penak kepiye? Lah kok isih nyoso dingklek kowe dhewe kok ora kepenak. Sik ta. Ayo Mas. Wah, nyanyi ora? Awake semono kok dingklike cilik. Mula ya ming arep blender ngiwa blender nengen. Iya. Neno ya Teng. Saben bengi. Wah, suarane wah cantas nek iki pokoke ya wong Banyuwangi iki nek ngomong bengok-bengok ngono wae. Nyawang go
Kowe iki ngopo bar bawa kok melet barang iki? Ayo karang isih, Bu. Hah? Wedi. Soale kan aku terbiasa Madura to, Pak Dewe. Heeh. Lah wi wedi nek tibane salah ngono lho. Lah apa-apa ora masalah. Kok tak kelongi. Hah? Piye lambemu muni piye ki mau? Mengko tok kelongi. Aku tahu wong ngelongi bayar ya. Wong penabuh do nabuh karo ora ya tak bayar padha wae. Melek karo merem ya tak bayar padha wae. Apa masane aku do aku ki madhep debok ora weruh penabuh sapa sing do merem-merem weruh aku. Ngerti ya, mak ngerti urung wiwit wayange ana sing wis ler-leran aku ya wis weruh. Lah iya, sinden kleru ya ora tau tak longi aku ki juragan sak apik-apike juragan. Latihan njaluk tukokke rokok ya tak semayani aku ki kurang piye. Ngetak meneh. Sesuk rasa nggone mbukan wae no ape tates-tates. Yo, iya. Mbak Agnes, yo. Yen memajang mung karo jenor ya sinden-sinden ki ya saperangan ana sing katon luwih ayu nek nganggo klambi kembang-kembang. Anting ki ya biasa, ya. Malah luwih luwuk. Iya. Agnes ki lumayan, ya. Sing ketok apik tenan ki ming Orisa. Wah iya. Ika ya biasalah, iya. Elisa yo nganggo kembang yo biasa, ya. Tatim yo nyememek. Terus Ayu yo apa kae mak kok geger. Lah sing arep soalé ngadeg kok, Mak. Iya. Ya pokoke aku percaya kok ana piyai tekik temu kene iki piyaine padha penggalihe longgar ya gandeng ki Pak Lurah ya tidak memungut sepeser pun biaya wayangan ya wayangan ki kagem para warga kabeh ya sak tundha sak bilik-bilik sik ngarep ya lenggah sing mburi men padha prisa ya ngono ya Mak. Yo teruske Mbak Orisa ya. Engko parikane rada angel lho, dusun tekik. Ya. Ki angel iki. Tiba Pacitan. Ayo Mbak Ika. Pacitan serwi untung pengendangnya tanggaping sasmi. Iya. Panas yo Mbak sapa Mbak apa Elisa ya. Panas udan ora gawe kaget. Yo ayo anting
Parian. Ayo. Belajar dusun tekek ora kleru. Tuh. Segera toh? Mano neno. Kowe ki ngapa ya, Cancah? Ayo nek sinden jatilan ki ya ngono kuwi. Iya. Agar nyuwara Kang Slupan dadi. Ayo. Tuku benik, betul. karo yuyu. Bola bali kok milu ayu. Lah piye? Ya wis, guys. Wah, Dusun tekek. warga dusun tekek. Heeh. Tansah rahayu. Ah ya wis, saking bingunge Dek. Iya. Ayo Mbak Agnes. Ana sik dekek. Janggute kuwi Janggut tekek. Iya. mugi warga dusun tekek Iya. tansah gancar rezeki. Tansah gancar rezeki. Tekek apa temuwuh, ndak do bingung. Iya. Oh temuwuh. Temuwuh ganti ayo gae. Gampang kok. Mae ngombe wedang nuwuh kuwi dadi temuwuh. Yo nyaponi Aku kepoyo. nah oh iya dadi temuwuh ora apa-apa sing penting dadi temuwuh ora apa-apa Tak ampete wae. diampet wae ora apa-apa wis engko ditatur Kuat napa, Pak? ayo gawe Mugi warga temuwuh sehat-sehat awake. sehat-sehat amin jajare Mbak sapa Ika temuwuh Ana Pak Dukuh tiba neng sandingku. Terus Warga temuwuh Desa napa dusun to, Pak? desa temuwuh Desa. nek temuwuh desa nek dusun tekek Oh nggih. Desa temuwuh heeh mugi tansah maju. ya desa temu mugi tansah maju yo jejere Aku kecelik terus oh tiba tekek iki weruh wong edan. wis mau ganti terus Warga temuwuh tekek apik tansah lumintu karaharja. ya amin jejere ya Tin Temuwuh apa tekek? sakarmu Aku lungguh timpuh keju sikile nek keju sikile terus kagem temuwuh mugi rukun wargane. amin ya jejere Mbak Ayu yo Ambune tengik ambune tengek ning tetep nekat tempe bosok ae lho nak iya kae nek diudari ngono ya ambune tengeke ra jam-jam ning tetep do disambel do nggo gawe sambel tempe bosok ya nek ra jam-jam iya terus aja diuntal. Ambu tengek kok aja diuntal. Ya tengek to, Pak. Ayo. Enak. Setengah bosok wae tengek. Ya, terus Mugi dusun petak apa deh? tekek. Mugi Mugi dusun tekek. Mugi dusun tekek adoh saka tindak kriminal. Kuwi apik kuwi, marang nguntal itu tindak kriminal. Ayo gawe wis, Mbak Neti. Iya.
tuku lawuh neng neng Malioboro lawuh sepatu terus mugi dusun temuwo kalih saka Rubeda ya apik kalih saka Sambikala ya apik ya terakhir monggo Mbak Ayu ya ayo yu aku dilirik wah kayane seneng karo aku wah kowe gegeden rumangsa kowe ku sing lirik kowe iki jan kira mugi warga tekek tansah bersatu ya terus bacute sapa mau panas sudan oh nembang sik kok warung nembang kok nyekel HP lho mesti tating iki pundi Pak kowe kuwi apa ngabari kanca-kancamu aku nembang lho bar iki aku nembang lho do disimak ya nggih takon ro ndeloke alah wong doran di HP kok ndelok ya panas udan panas aling-aling capek gunung ya kanca-kanca ya misowa capek gunung yo Mbak Ayu nadyan wadon sarta mane monggo mane banyu ya ayo Ting maju ayo maju ye maju dono anu caping gunung cara Madura ya yo nyawa Wade apa ngopo ora apa-apa aku iki mbok sing jeneng sinden iki mbok ya penuh dengan apa jenenge keanggunan ya wah anggere muni ngadeg kok mesti ngentrok-kentrok iki kaya ngipatke apa ngono lho sampean kok kaya seneng banget ngono to karo ya sampean kuwi lho seneng banget piye jirine subscriber wis sampe pinten Pak De oh iya iki dalang seno subscribe wis nganti 100.000 oh iya luar biasa iki penonton mesti akeh wis gawe wis kowe iki engko anu sesuk anu syukuran ya apa apa mbleh tempe iya tempe tok ayo ben ya nyawur dikeki motor wae sindene apa motor siji-siji ayo syukurane sing rada gede mosok wingi me dikeki bakmi gekno duduhe meng banyu panas dikeki uyah oh ngono e dodol lahap aku ndelokke rupa-rupa penabuh iki rupa-rupa ngelih iki nek kaya apa wis sesuk tak tukokke motor siji-siji iya motor tip iya ngepit wae sikik sinden-sinden iki saiki do tuku pit men awake doran jebluk-jebluk kaya ngono ya ayu sing wis tumbas pit oh iya wis apik yuk ngepit terus yuk men awake iso cilik ndase gedhe apa padha wae padha wae ya heeh
Meneka gunteng. Yo, Ting. Ora jaman berajuan. Ya, iringane ya beda iringane. Monggo, yuk. Ki jaman beda ya Mak. Iya, cakepane wae deloken iki cakepan bahasa Madura. Tapi gironge tetep dienggo. Oh iya, Ndik. Oh, mae suwung sayang ngono ya. Lali aku ya. Pirang-pirang bengi wis dunekke terus kok lali terus to, Pak De. Wis kowe iki rasa cerewet gek nembang omah. Malah protes ki ngopo? Sing jeneng dalang ki ora duwe kewajiban gerong, sing gerong ki sing duwe kewajiban gerong. Dalang ki sing mikir lakon, sing mikir apa engko lampunge piye, critane piye, isih mikir piye carane ngethoki bayare wiyaga. Ah, ya. Syukur bisa tenan cah siji iki ketoke nek omongan ya nyelekit ning ya bareng joget ya tangane nganggo ngene bareng ya terus teh dintekke no nek ambegamu ki lho ora ditedakke mek sok sok
Iya. Nek ambegan ki mikir didohke. Kuwi ngopo dicincing-cincingke? Iki lho ora iso obah nek dipepet-pepet ngene iki. Maksudnya piye nek dijariki kenceng? Yo nek dijariki kenceng gak iso obah. Dudari gawe. Ora rangkepan. Hah? Bocah kok lugune. Ora rangkepan. Ayo dudari tenan penontonnya bali kabeh. Iya. Ra apa-apa ya ngene. Ra apa-apa cincin sithik ra apa-apa. Sedilik wae kok. Ya, kaya kempole iki apik-apik oh. Ya lumayan ya ngene. Lumayan apa ya ketela ngono. Ya. Syukur bisa rampung suwo kaya nantang aku malah. Ding aku iki sinden ora peragaan busana ya. Nyo tak kei sabunnya. Kuwi gebek raine iki manis. Sak. Ya, kuwi arep sabun ngono tok nggo kuwi saka Pak Dalang kuwi gedhe kasiate. Iya. Dinggo esuk sore. Iya. Ora seminggu entek sabune kowe melu aku, raine wis kinclong kae. Sampune wae Pak De, sampeyan kan ora duwe rambut to? Ya, hah? Kowe muni piye kowe? Hah? Balen ana muni piye? Lah pas ning apa live streaming lho tak delok benakne rambut wong ora ana rambute kowe. Ya James Bond ngene. Nggepe ora ranti rambut kaya tau weruh-weruh. Ya duwe. Ane saumurku ki ya sarang-arang aja. Terutama sing dhuwur kene iki kokean mikir dadine wis sok rontok-rontok. Iya. Kokean mikir polahe para wiyaga-wiyaga. Iya, apik Mbak Anting lambang se sekolahane ndi iki nang Institut Seni Indonesia. Semester 4 ya no. Ah, semester 4. Wo. Asli piyai saka Banyuwangi kono. Wo. Dadi iso nek lulus wis ora melu kowe. Ya mbok, ya kari bocah iku iso nek lulus dilalah. Sapa ngerti jodhone entuk kene? Ya. Nek di pek karo sing nyaron, ayo sapa ngerti. Ayo men betah nang kene sale berpotensi suarane ya apik tenan iki. Carane naleni sinden iki ngono kuwi no. Oh iya to. Sinden iki anggere isih legan ya dijodokke wiyaga men. Sindene iki ora lunga. Ya, gane si Prastiwi kae ora dijodokke ya ora lunga-lunga. Kae wis omah kono. Iya. Dadi ora bakal lunga tekan ndi-ndi. Iya, lunga ya diseneni, lunga konangan ayo cilok. Ya, ayo. Dibajutke. Wah, matur sembah nuwun. Ya, iki genti. Ayo Mbak, sapa Mbak Mbak Orisa. Ya, Mbak Orisa. Supaya jumeneng, ya. Alon-alon len joget rasah ngoyo-ngoyo. Ya. Lagi hamil, ya. Lagi meteng. Hamil muda, ya. Aku ya mbuh kok ya iso lho. Ha iya. Nggih saged, Pak. Lah maksud iki wong kowe iki bengi lunga, awan turu, bengi lunga. Mayang terus, melu mayang terus kok ya iso meteng. Isu-isukan nggih saged. Cangkem.
edan ora. Tayungan no. Iya. Ya ora apa-apa karang ya kebutuhan kok ya Mas sing mangun Bali Wisma wis ora bab sing saru meneh ya. Ya ngaturke apa kowe? Ya. Wonten paminutan mboten? Ora ana pambutan ki sing menehi apa sabun mau ming nyuwun lagu limbuk. Oh ya. Nyuwun lagu limbuk. Diaturke apa sak-sake no? Ya. Ki mau saka Bapakne Rio ya wong Juruk. Nyuwun caping gunung wis diaturake. Ya. Kowe ngaturke apa? Tandha mata apa? Nggih, tandha mata. Apa matane lara terserah. Ya. Tandha mata nggih, Pak. Ya tandha mata. Dibawani ngono ora kuwi bawane? Enten. Ya. Nyilih-nyilih. Ya ora apa-apa. Memanise Barati Neno ganda luas wirap gane neno rena wengi mangatra montang manting tanjena neno kang masih rodoh wong bagus. Oh iki panitia lumantar WA iki nyuwun gending aja dipleroki. Oh iya. Nggo diaturake, Mak. Neno. Gampang temban beda ya yo tandha mata senadyan to ora nesna tandha mata sing tak
Apa itu guyu? Aku ya ora apal kok dadi kaya nuntun kaya yak-yak kae. Tandha mata matane sapa? Ya. Ya. Tak simpen ana kamarku dadi seling seling sembah nuwun. Ya iki saya akeh sing padha nyuwun lagu ya. Dipinangkani no ora usah kuwatir. Ya, ki saiki mau saka Pak Dukuh Tanjan. Pak Dukuh Tanjan. Nyuwun pepeling. Wah, ngelim rapete ra jamak-jamak. Ya ora apa-apa. Pak Dukuh Tanjan nyuwun lagu pepeling. Ya diaturake, Mak. Ya. Loro sisa nek pepeling ki nek ora akur ora apik. Sapa? Mbak Agnes karo Mbak Ika. Ya. Wis ben padha. Ayo ndang jumeneng piyai loro. Ya. Wah, jan. Awake kaya tukul kembange ngono. Iya. Ya ora apa-apa karang ya. Kadang kala seragam sinden ki biasane polos. Ha iki pancen duwe niat aku pengen sik lurik terus jarike ming separo kaya wong ani-ani jaman biyen kae lho. Wah, apik banget. Kaya wong ani-ani, kaya ibu-ibu do ani-ani ning sawah nggawa tenggok jarike ming ngisor dengkul. Ya, terus klambine lurik, le gelungan ya sak-sake wae. Heeh. Nggih diragati to, Pak? Wis rasa sida wis ngono apik ngono. Aku iki ide senengane ora gelem ragat. Aku ki mung Lah kadose ketriyen nika gelungan. Oh iya. Terus bros. Niku dereng terlaksana kabeh. Iya, jan edan tenan kok aku iki. Kok malah aku ngedan. Heeh, sesuk ah. Ya iki kebutuhan akeh. Wis arep Idul Adha barang. Ya. Ngono ya, Mak. Iya, jane kanca-kanca ki tak suwun nek Idul Adha ki dekas kuwi rasa nggo tuku seragam sik, nggo tuku wedhus. Pertama wedhuse ora apa-apa, so nek saya akeh
warga laras korban sapi lho apa ora gleleng ya ngono ya iya kuwi kok warga laras korban sapi sapa ketuane iki Sena Nugroho iya pahalane ditampa aku tok iya ayo kowe iki meng malak terus ora iso lho ayo dibawani salah siji gentenan ya ora apa-apa ya Nggih, gantian nggih. Rukun Islam kang lima puniki elok tenan suarane sapa iki suarane Ika oh asli Tanjung Sari Gunung Kidul ya pancen wong Gunung Kidul suarane apik-apik kono wedok ya sinden ya dadi apik iya kono ya aja kok lahir saka weteng dapuran pring do krok-krok metu sindene kok kene ya ora kok ya kandhani kok krok-krok nek ora percaya ya katin dakno mreng mreng para sesama ayo ya kancane nembang kok malah liyer-liyer ngantuk apa piye ti bocah kok ngantuk ayo awan kuliah mesakake ora kuliah apa ngono wis ngene iki sami yo neno aja padha ditinggake arang rekoso kowe esuk gawe dinglik sing rada dhuwur terus main linggo ning tengah kono aman ning tengah kono ora bakal tak lokke wis arep ketutupan kancane terus gelungamu templekno debok cek ngene iki wis wah sama tatin kae bendina ngono kuwi ya rukun Islam niku neno sahatate awas oh kecoblos malah Kau menang wae ting. ayo kowe polahe Segala gerakmu diperhatikan soalnya. lah salah jejer dalang iya so pindah tengah kono Kau pindah kono. kowe kono kok iya ora apa-apa kowe ning dingleke didhuwurke dadi kan ketok dhuwur oh kok jejer Lisa kae malah gayeng wis lho kae wis ana sing nyendekke dinglik ning mburi kae kanggo sende-sende pisan kae ya Kang angka siji kang angka loro kang angka loro salat dene kangka dene kangka telu Ramadan nindake Ramadan nindake poso papat kapat zakat
ping 5 ngibadah haji nonone rukun Islam sampurna. Ya, mangga tak kuntak, yuk. sembah nuwun saka Pak Duko Tarjan. Ya, Tanjan kok Tarjan. Iya, Tarsan guyraan. Matur sembah nuwun Mbak Ika karo Mbak Agnes kepareng ngaturake pepeling. Ya. Ki eneng sing nyuwun meneh no. Ya, saka sapa? Saka wah, ya iki nyuwun sapu tangan. Ya.
Saka Mas Iwan Ndok Pokoh Delingo. Oh ya. Pokoh Delingo. Ayo Mbak Elisa. Urung sapu tangan rasa digrimingi pelok barang. Aja gugupan to. Iya. Sapu tangan kok njur di. Omong lagi njaluk kok ya nek tak kei nek ora. Iya. Ya. Halo Sugeng Dalu semuanya, masih bersama saya Elisa Orchard Alaso, dan terkeren terbekanya ada di dunia ini. Halo. Jangan lupa tetap di subscribe loncengnya di Nunul ya, tetap di subscribe channel Dalang Seno, jangan lupa. Kuwi basa apa dinunul kuwi? Dinunul. Bahasa Jawa dinunul. Ayo basa ditekan nek basa Indonesia. Halo sekarang kan ora ditekan. Tekan lonceng ngono kok dinunul. Itu enggak ilmiah. HP itu enggak empuk Om. HP itu tuh atos. Jadi enggak ada kalau ditekan apa yang ditekan. Enggak ada, enggak bisa dia ditekan. Di apa namanya itu? Pegang, sentuh. Ora dinunul. Touch. Iya. Yeah. HP kok dinunul. HP ki nek dinunul HP-ne ora bakal kaget. Iya. Seorang Dalang Seno yang udah mencapai 100.000 subscriber. Kowe isih sing ngene wae. Kowe sesuk bengi ra samangkat kowe dodol obat ning Parangkusumo wae. Aku malah kowe bakul obat ora. Promosikan gitu loh. Sebentar lagi dapat silver play button, tak promosikan biar semakin keren ini di Delingo. Ngendi? Mendi? Tumuwuh tekik ngono lho, ben saya tekik. Ben semakin biar semua sedunia kenal dusun tekik Tumuwuh Delingo Bantul. Projo Taman Sari. Wah, kowe ngerti apa-apa? Bantul ya apa? Projo Taman Sari. Yogyakarta. Berhati nyaman. Sleman. Sempodo. Nek luar kota, Klaten. Klaten bersinar. Korea. Mengopo tekan Korea ning Jawa iki ne. Korea ono. Apa? Kowe sing kurang cerdas. Apa? Korea berawan. Kok berawan? Amerika hujan. Kowe kok Google Wis takon karo Mbah Google mau. Ayo ora kok kuwi jan ono ramalan cuaca iki ngono kuwi, Korea berawan. Oh iya, Jepang berawan. Ning Delingo ning kene cerah ya Pak, cerah. Luar biasa. Ini mengawali Rasulan. Iki mau kok kocone matane ora dienggo meneh. Kacamatane sapa? Kocone matane mau lho, kocone matane. Kocone matane matamu kuwi. Koncone motone. Iki sing lele maringi wong njaluk lagu mau. Oh iya, kuwi jenenge apa nek basa Jawane? Kacamata. Kocone dudus iya apa jenenge nganggo Surya. Tesmak. Oh, dudu Surya Kanta. Weh! Dalang Seno terkeren terbagian seantero negara ini. Kuwi lho. Gak marahi kowe pekok malah. Kok dalang kaya rap ora. Tesmak nek Tesmak akunya. Kuwi berarti kedap. Lho kok kacamatane kedap? Matane sing kedap. Oh, matane sing kedap. Kedap Tesmak kacamatane mosok iso ngene-ngene ya. Iya. Aneh. Iya, wah iki kalang sinden saka blasteran iki dadi nek omong angel. Iki pancen bapakne Jawa, mbokne gembel ya. Ora apa-apa, aku dipadake wedhus ra apa-apa. Wah, ngerti dek dipadake wedhus. Ora jengkel aku ra apa-apa, sing penting sesuk-esuk bayaran ra apa-apa. Beres. Muni wedhus lah, muni apa ulet apa bebas. Ulet ya ora kok ya. Iya, Mbak. Ya jarene aku kaya biting kaya ulet ngono kuwi. Kaya biting kaya ulet. Ya ming kurang karena kan kamu masih jomblo. Iya. Besok kalau sudah bersuami pasti tubuhmu berbentuk sendiri. Ora ditek-tek nggo mayang kok tek-tek. Kuwi gatel po piye tanganmu ting? Kene iki omong mayang kok malah tek. Cah kok mesti kurang gawean lho. Iki sesuk-esuk
yo paling yo ngusungi Depok barang wonten iki. Wah, wis. Ya ora kok ya. Sinden kok ngusungi Depok. Yo hiperaktif iki pamergane. Ora iso meneng wong Ora iso meneng kok ngopo meneh, kok bokonge dipindahke wo, pindah tengen. Kok suwe ndase dilebokke niku. Wah. Pusing karo sing densis. Ya ora. Kuwi karo kancane kok ngendas-daske lho. Iya. Coedan ora. Ya Mbak Elisa. Yes, sowan Mbak Elisa or karo Salaso. Ayo memberi doa kepada dusun Desa Temuwo. Desa Temuwo itu. Basa Jawa lho. Temuwo itu artinya apa toh, Pak? Aku ora ngerti, aku takon Pak Lurah. Oh, bukan beda. Apa? Tukul. Temuwo ki tukul. Tukul. Tumbuh, grow up. Grow up. Iya. Tukul berkembang. Kaya iki seragame anyar iki padake. Berkembang kaya negara Indonesia berkembang. Wis gek omong. Ya engko sik tak mikir basa Jawa e. Inggih kula sowan wonten tekik Tumuwu. Mugi-mugi sedaya sehat. Amin. Lancar rezekinipun. Amin. Terusane lemah subur. Toyanipun kathah. Amin. Pedagang ya gulake murah, adole larang. Wah pinter. Amin. Sing engko pekerjaane lancar, sing durung ana kerja ya kerja. Nek isih durung entuk meneh takon Pak Seno wae. Mengko kon nabuh apa usung-usung gamelan. Oke, kok tak polo lho wis. Iki nek piyai semene iki manut omonganmu. Terus ngelamar kerja ning nggon aku terus nek sing ngusung gamelan wong 40. Ben buyar dase. Pusing. Terus kena tekor aku. Iya. Nggih, sampun. Nggih, matur suwun. Nembang apa? Nembang apa sing anyar sing disinau wingi? Oke, ra masalah dijajal. Apa lagu? Angenteni. Karya Pak Mantep Sudarsono. Hah? Karyane sapa? Ki Mantep Sudarsono. Sudarsono. Nek piyaine mresani mesti muring-muring. Mantep. Sidat bukae sapa ta jenenge sidat bukae. Gak iso nirake, Pak. Aku ki wis kaya anake kok kowe iki. Waduh, wah anak saka ngendi ndelok itu nganu akte kelahiranmu. Ayo orang ngasah nggo akte kelahiran. Dia itu guru saya, senior saya, bapak guru. saya. Oh iya. Kae sidat bucek kula kacare kok gecek dase ngene. Gecek ndase apa gecek ndase? Gecek dase iki siramu didak. Waduh, eman. Kutake Mantep Sudarsono kok Mantep Sudarsono. Sudarsono. Kuwi ndase limbuke kok dikeplak terus kok ora bocor ndase. Iki suwe-suwe aku ora limbuhan kok anarkis iki. Limbuke anarkis tenan lah. Ya karang yo sing nirokke Pak karaku wis kaya nganggep anake dhewe kok. Baik, kami kayak debak. Ngomong apa, Pak? Kayak debak. Cannon pack. Kaya pilik. Nganggo bawa ya, Pak. Nganggo bawa, ngenteni siap-siap iki. Nggih, niki Pangkur Rinoso, tapi coba dulu. Aku belum pernah. Pangkur Rinoso coba dulu, ya. Nah, kira-kira pengendange wingi mulih ora rampung latihan men dikendangi Wahyu sik ora apa-apa. Ya, men sing latihan runtut tekan sore tekan bengi. Ya, ngono. Ndek mbangane rusak, malu aku. Ah iya. Ya. Engko Wahyu dikai 75 wis trima.
dinekke kabeh ya nak. Engko Mbak Tatin men ngonekke sarung jagung slindro. Ah, wingi latihane dhek sarung jagung slindro terus ayu engko bajigur kahot. Hah? Bajidor apa bajigur? Bajigor apa, Pak? Bajigor kahot. Bajigor kahot. Cara Mbak Sunda iki lho. Oh, bajigor. Kok misah to, Pak? Bajigur iki ora misung jeneng lagu kok. Oh, jeneng lagu. Bajigor apa? Bajidor. Oh, bajidor dudu bajigor. Sak karepmu kowe iki ngayel. Nek neng Sunda jenenge bajidor. Oh, bajidor. Nek neng Jawa jenenge Yogya jenenge bajigur. Oh, bajigur. Kaya wedang ya. Kok ngerti wedang bajigur? Wis tau aku. Wedang woh wis tau. Wis. Doyan kowe. Doyan. Ya kok sik lagi disapokke. Kon mangan sampah. Wedang woh iki lho, Om. Nganggo jahe padake plastik barang. Nek doyan ra apa-apa. Kapan sumanding sisihmu Yo ameh kleru iki mau. Iya. Ratri rinosa rino yen wis rino enggal ratri kang tulu mung sira senani lahir Ya, tak anteni karya kepundenku Karang Pandan no. Yo, ki mantep, mangga. aku ngenteni tekamu kaya ngenteni mudune wahyu janjimu tansah sumipen jroning kalbu duhku suma bebujanku tak jalojo citra janji duh kang masira wong marati abang sira dadi ati rina wengi aku tansah anganteni muga tetepotan sasu mandi dadah jambi duh wong bagus lencir kuning
mlung ya neno Gledang kae teko pranyata janjine datang citra kelangan bisa saupama sampun padalang suweh lah kuwi jan ya seneng dimatur nuwuni nek ra tata katane iku ora kaya nggih matur nuwun Pajayan iya sinden kok kaya kenek iya ya ora apa-apa karang ya ciri khase bahasane kaya ngono ayo Mbak Tatin genti ya wis ribet ki mau wis nyasmitane karo aku sarung jagung slendro aku urung siap ya Pak oh iya apa siap ra siap kudu siap anggere dinggone sarung ra siap heeh priman Pak ayo kuwi sarung jagung slendro wingi kan kowe nyuwun sarung jagung slendro dikon dienggo latihan kok saiki ra wani diunek kowe nggih wani ning beto catetan ora apa-apa nggo catetan ora apa-apa oh nggih mboten dicowok to lah iya ya aku wis nekake wong PBKS tak kon joget ya aja kuwatir iki PBKS tenan iki padake nyebalekke ra niku sinten nih gendang gendit tatu gendang gendit kok niku gendang gendit ayo kaya niki sapa iki? Iki bapakmu. Alah. Bapak kok seneng dangdut. Tete niku, Pak. Nek karo dangdut ki senenge ra jamak-jamak. Ayo, Tin. Ayo. Langsung. Tak tindak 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 di tak tindak gendeng. Di. Sik. Ayo, dang nyanyi. Nggih. Niku kaya Pak Mondo to, susu. Muni piye kowe? Langgit persis e. Pentekne ra ana apa jenggot. Ayo. Siap kuwi. Aduh. Wong PWKS e. Iya. Langsung nggih. Langsung piye bawani kok? Heh? Bawani. Bawane kan mawon ngen kadung tresno nggih. Hah? Pripun ta? Loh, kok malah lunga? Iya engko sik engko joget tenang wae. Kadung tresno ya ora apa-apa. Rina wangi dadi ati tanpa nindra
jane ora apa-apa nukokke seragam sinden ki ning awakmu ki cilekno, aku iki paring larang dhewe. Sinten kula apa? Kancane do semeter setengah wis dadi kebayake kowe dadak 4 meter setengah. Nggih boten. Lemu ban. Mulane kuwi kaya ayu tuku pipitan nek dong sore kae sadurunge dandan, keringete metu awake sudo. Kok nek sedele ilang piye? Lambemu malah ngomong. Ayo diganti sing rada jebebeh. Iya. Medun bareng ngerem medun ning ngarep omahku. Lho, sadele nanti. Bareng ngadeg tiba dhewe clothok wah iki apa? Tekan ngendi ya mau? Neno. Tansah mawanging netra Anoman sapa? Kaya nganu kaya apa jenenge Anoman obong Anoman cancut tumandang karya ngalengka wis dadi areng geger ana bongko sarung jagung blender Jangan istirahat to. ayo iki bewane slendruning iya Serati kadung tresna sajae kowe sok ra ngrungokke sinden ki ilang ana tembung jero ati kadung kuwi jane ora masuk ning nggon swara apik jero ati kadung tresna tresnane wae karo a karo i nek tembung mati yo aja diteruske jero ati kadung kula mbiyen sekolahe oleh kon ngonten iku ora iso kuwi olah vokal berarti kleru gurune ya iya awasio ta nek ora Pak Wasio nggih menangi. Guru SMKI Pak Wasio nggih. Turunge kaya jojon kae. Tan liya hamun sliramu satemah lara asmara nek kacamata nek apik ben ngapa lho gaul kok ya jajal sik coba apa ya oh gleleng tinggo to yo menang aku ngajar akan nganggo ayo coba dijajal apik ora kok nek apik tak keke kowe kok reh cementel gelungan kok nek nganggo guys digosik coba tak kok kaya rentenir wow iso meleh marai jadel iki marai joget iki aku namane daleke kono wae daleke kono mama kon tak kaslupan ah coba sa dijajal sa Elisa dijajal nek kowe sik kuru iso ra apik ya ora ngene kok lha piye ora muni lah coba sing nganggo aku muni lah kowe kelemon kok mesti muni jajal meneh apa piye iki jajalan Elisa we ora muni kok kowe muni ora mbok ana kekuatan ra iso mlebu lho ayo
mampu kok ya karang ya Aku coba. nek dadi Dinggo ting. Tinggo ting. Nah, Weh ora apa-apa dijajal sik. Paton diblesekke ngono lho. Wes. Cepat. Ndelok kaya gorene. Jajal wis dinggo dalange. Ya ana demite iki. Ilang sarap sawane. Kok dilunggui lho. Nyo, sing jeneng wong Jawa, ki nek arep jukuk dhuwit ning sajen kae wis sok dilangkahi kok. Merak-merak nyo nggonen saiki rak ramune. Ora muni ning mambu. Biasane ngono iki duyui. Ya coba nyo, jajal nyo. Ning nang kene lho. Ya. Ayo Wanda, nguyah nda. Ana mbokne lho kae. Mboten ana apa nika cak gojek elek lho mboten ana Bu. Ngapunten nggih. Kurang ajar. Oh, ki ana mbokne ra omong. Ana ibune kok. Kurang ajar wis. Iya. Yo, anu dari sarung jagung slendro. Lah iki sarunge jagung pancen pati kebacut tresno ora gawe kawan lan gawe kucima Sulaya salalilo piye janjine sarung jagung slendro. Slendro biasane nek sing wis kulino dunake sarung jagung pelok barang. Oh, iki slendro. Slendro ya. Lah kae sarung jagung kadung tresna. Ora apal rasa. Yo. Lah iki sarunge jagung
Dereng apal. Ayo dapalke kuwi srana nggo nyambut gawe. Siap. Nah, ora mung siap. Saiki apa-apa ki anggere dikono apa-apa mung oke siap. Ora tau terrealisasi. Iya. Ngono ya, Mak. Kata-kata siap ki ya lahir batin siap tenan. Iya. Ya bajigur kahot. Bajigdor. Ayo diaturke Mbak Ayu ki sing ngapal. Iya. Wah, edan lagi ngepit sesore wis ketok langsing. Ngece. Daipo nek seminggu wah jan iso kuru geni-geni apik kae jan. Iya. Kowe sing ngepit kok sing langsing bojomu. Hah? Sing ngepit kowe kok sing langsing bojomu. Ya ora apa-apa kok ya. Bajigur kaos ki ana bawane ora ana? Mboten. Oh wis langsung wae ora apa-apa. Ya. Wah ya. Kaya nyoba kaya ngopo. Ya nak bismillahirrahmanirrahim. Iya. Kowe padha karo ora percaya karo kanca-kanca. Percaya kanca-kanca ki nek takon apa-apa ki wis nganu to wis dadi to, siap. Mbok bener mbok salah sing penting siap. Iya. Aku ya dadi mempeng kae no. Ya monggo diaturake ya. Bajidor kahot ya. Engko genepi sundane ndak engko ming apa bajing loncat nganti kesel banget bajinge saiki no. Iya. Aduh bajing loncat nganti kae lho. Keplak-keplak nang kandang gelo. Iso mlumpat ngantian. Iya, ya diaturke. Monggo dados yuk.
Wes ta iki. Wah, jan ayo kaget aku yang ora ngerti suwuke kepiye biasane Pak Bambang. Pak Bambang ngopo? Bajidor kahot ki mauna. Iya, nguanggre wis sempurna. Wah. Ngeri deh pokoknya. Iya.